بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال فصل في صلاة الجماعة أتاوي إكيكو فصل كان تتب إن دالم رتلاعكن صلاة جماعة الجماعة أتاوي جماعة fil maktubati ing dalam salat sing difardhuaken al muaddati kang dilakoni kanthi ada. Artine berarti mboten qadha jamaah teng salat fardhu sing ada ghairil jum'ati kang sakliyane jum'ah iku fardhu kifayatin fardhu kifayah. Jadi jamaah teng salat sing difardhuno sing ada mboten sholat jum'ah niku hukumnya fardu kifayah. Alar rijali ing atase piro-piro wong lanang al-balighina kang balik-balik kabeh. Al-ahrori kang merdeka-merdeka kabeh. Al-muqimina kang mukim kabeh. Al-masturina kang den tutupi kabeh. Artinya ditutupi aurati. Kiambake angsal napa? Sa satirul aurah. Nemu perkara sing nutupi aurat. Ghairi jeng ya. Ghairil ma'dzurina kang ora diudzuri kabeh. Bi haitsu yadhharu kelawan sekirane pertelo apa syiaruha syiare jamaah fi mahalli iqamatiha ing dalam panggonane jumenengaken iku jamaah. Falau tarakuha mongkalamun podo ninggal sobo ar-rijal al-balihin ila akhirihi ing jamaah kulluhum yasekabiani ar-rijal asimu mongkotuso sobo ar-rijal wakutilu lanti perangi sobo ar-rijal. Jadi intine sholat jamaah niku fardu dengan syarat satu, sholati fardu, ora sholat sunnat. Nah, sholati sunnat jama'ah mboten fardu kifayah. Nomor kaping kali, sholati adaan, ora sholat sing wis qadha. Nah, kuwi duwe tanggungan sholat kados isya, ngantos sak mangke nggih dalu dereng sholat isya, niki jama'ah mboten fardu kifayah. Nomor tiga, jama'ah fardu kifayah niki nak panjen sholat fardu ini mboten sholat jum'ah. Nah sholat jum'ah wajib secara ain jo, enggak oleh enggak. Malah ini wonten koyit ghairil jum'ah. Wis. Nah sopo sing kewajiban jama'ah niki secara fardu kifayah. Wong sing wis balek, wong lanang sing wis balek. Berarti wong wedok mboten. Berarti cah cilik sing urung balek nggih mboten. Wangi kudu hur berarti budak nggih mboten ketetrapan hukume jamaah fardhu kifayah. Nomor 4 wangi mukimin berarti nak musafirin mboten. Nomor 5 duwe tutupe aurat berarti nak ranji kelam diudu kabeh nggih mboten. Terus ora udzur, ora makdzur. Nak makdzur kados sakit, kados udan misale di komen keri. Kan mangan. Ghairil ma'dzurin, nak ma'dzur kabeh misale lagi ana udan, misale lagi sakit tenanan ora sakit panu ya. Niki berarti mboten fardu kifayah. Lan jamaah niki iso nyukupi nak panten sekirane syiare mon ketinggal, iso gugur nang fardu kifayah. Jadi misale kok desane cilik, ya cukup siji atau loro ningali. Pokoke sekirane ketok syiare. Mulane ketika jamaah niku dilakoni teng tempat tertutup, kados teng ngene jerone omah kabeh niki dereng saged gugurakan teng fardu kifayah. Mulane wonten qayd bi haitsu yadhharu syi'aruha fi mahalli iqamatiha. Jadi nak daerah gede, ya jamaah kudu kathah, ora cukup sih sito. Paham ya? Panteng tempat sing edeng sing umum kaya masjid ngoten niku. Kala wakutilu lanak sak desa ninggal kabeh jong. Itu so kabeh. Lan diperangi, lan diperangi.
Rupanya sepakat ya gak bisa orang yang jamaah. Serang wis. Dikandani gak gelem. Pentingnya jamaah. Mulanya awakmu ya jangan sampai ninggal. Jamaah. Ya bener hukumnya fardu kifayah. Kapan wis orang yang lakoni lintunya samun beten. Dosa. Tapi kan ya. Ya apa. Wadudraku lantin temu al jamaatu opo jamaah. Idza kabbara nalikani takbir. Sopo al-imam takbirat al-ihram. Kok sopo imam? Sopo mak? Makmum macam? Idza kabbara nalikani takbir sopo makmum. Makmum takbirat al-ihrami kelawan takbiratul ihram. Zaini nanti patrangan. Jamaah. Hah? Cuma jamaah? Nanti. Yang kamar. Kok ganteng ya rupanya. Ambek sapa? Sendiri to. Iya to. Lah ora kelon nang musala. Wes esuk Zeni ambekan seperti itu. Jamaah to limang wektu nang ngene terus. Lah aku. Ngono ora lo. Bocah kok garai ruwet. Kosim di kosim sitae. Hah? Sakit. Nang kamar sakit. Sing sakit coba wae. Nanti kau nak alubat, gaya yang RSC baru nanti suan pun kira kupat kapit enggak. Kalau ya bat enggak jam bolu yang corona wes, umpamai obat. Orang kok gini, meneng wes benda dino. Kalau sampun obat benda dino tereng waras, umpamai obat kapan? Niki wow sak tereng emriki. Itulah kau kelakuan itaki sedan. Wa tudraku lan tentemu apa al jamaah idza kabbara nalikane takbir sapa makmum takbiratul ihrami kelawan kaya takbiratul ihram kelawan takbiratul ihram wal imam hale utai imam iku lam yusallim urung salam sapa imam. Nah telan iki dadi kowe iku iso entuk fadilai jamaah dengan takbiratul ihram pokoke selagine imam dereng sa. Walaupun bonteng tasyahud akhir imam sampean terus sampean nok ngurine takbir Allahu Akbar. Imam durung salam niki sampean isih entuk fadilae jamaah. Tapi masalah utuh dan tidak jelas sing mboten utuh jong ora kaya sing mulai awal long terakhir kok njaluk kaya utuh ya apa? Apa meneh sing nok kamar wal imamu lam yusal salim. Wa syurutu sihhatil qudwati utawi pira-pira syarate sae manut artine sae manut yakni dadi makmum. Wis ya. Ahada asyara iku 11. Al awwalu utawi syarat kang kawitan iku adamu taqaddumil makmumi. Ora anane ndisi ini makmum ala imamihi ingatasi imame makmum fil makani ing dalem panggonan fil makani ing dalem panggonan bi aqibihi. Jadi aja sampai makmum itu tempatnya luwih maju tinimbang imam panggonane niku lho jom imame nok kene. Makmum menok arep ono. Kenging mboten. Jadi harus di belakang imam. Adamu taqaddumil makmum ala imamihi fil makani ing dalem panggonan bi aqibihi kelawan tungkae iku makmum fil qaimi ing dalem wong sing adeg. Wa alyataihi niku jan. Wa alyataihi lan pokong lorone makmum fil qaidi ing dalem makmum ingkang atau musalli ingkang napa iku jengene haa ingkang lungguh nggih wis ingkang lungguh dadi ngeten lho makmum aja sampai ndahului teng imam teng tempat ini lho maksudnya aja sampai ndahului lah saiki diitung mendahului ini sing diitipar apa tungkak jong. Jadi tungkae makmum aja sampai disi'i teng tungkae imam.
Jadi saya kira ono makmum tungkae mung mutaakhir sangga tungkae imam. Tapi keranten sikile niki dawa, Jom. Delamaane dawa. Nggih. Drijine makmum luwih dahulu ing drijine imam. Dadi napa ten? Di bae Jom gak sih. Nah, kaya ngene lebat. Iki imam nok kene tungkae, pas nok kene. Makmum tungkae di belakangnya. Tapi drijine makmum luwih dawa, jadi luwih maju. Iki sah napa ten? Sah, Jom. Makane yang diitibar pakai akib, pakai tungkak. Disi ini lho delok. Iku bagi tiang sing salat kanthi napa? Ngadeg. Jamaah. Jadi mesti jamaah, Bat. Ngadeg. Nah, kowe. Tapi nek bagi makmum ingkang duduk ngiktibare taqaddum dan tidak mboten pakai sirah, tapi pakai apa? Bokong. Upamane imam ngulungguh, kowe lungguh misale. Saiki dibokongi. Kapan bokonge niki mboten dahuli teng bokonge imam nggih berarti sah, nek dahuli nggih berarti mboten sah. Dadi yang diiktibar apa? Bokonge. Makmume ngeten, Jong, linggih. Kene jejeran karo imam. Tapi dhisik bokonge imam, cuman makmume bungkuk. Terus sirahe luwih dahulu terimbang bokonge sinten? Imam. Sah napa mboten? Sah, mergo yang diiktibar bokong padha bokong, begitu lho, Jong. Kala Bismillahirrahmanirrahim. As-sani ini kucung, bukan lisani. As-sani tulisannya kegandengan. Utawi syarat kang kaping pindho ilmuhu iku weruhe makmum binti kohala til imami kelawan piro-piro pindai imam. Jadi makmume ngerti teng pindah imam, imam ruku, imam pindah teng sujud, niku ngerti. Ngerti ne imam dekne semerap dewi atau semerap teng sebagian shaf. Jadi shafe terlalu panjang, imam di mihrab, inti di belakang. Enggak roh teng ngene imam, tapi roh napa? Shaf-shaf, mboten napa-napa. Atau sampean krungu teng suarane imam. Mbon cekap. Iki cukup untuk ilmuhu bintika latil imam. Saya apa, Pak? Nak ana wong upamane wuto. Kopok wuto. Iki jamaah berarti mboten saged. Mereka ini gak roh apa-apa, Jo. Ndelok ya ora iso, krungu ya ora. Jadi tembung weruh niki ana kalane dengan ningali atau kerungu suantene imam langsung atau suarane mubaligh. Ini syarat nomor loro. Itu ngerti. Nomor telu asani utawi asalisu utawi kang kaping telu. Niatul iqtidai iku niat anut awil jamaati atau niat jamaah. Jadi nak kepingin untuk pahalane jamaah ya kudu niat-niat jadi makmum atau niat nopo jamaah. Lana imam bi amal imamu anapun utawi imam fatusanu mongko iku disunataken lahu kedwi imam al imamatu apa niatul imamati kurang jong yo yen sositoke niatul imamati begitu jong kurang niat fatusanu mongko iku disunataken lahu kedwi imam apa niatul imamati apa niat dadi imam fi ghairil jum'ati ing dalam sakliyane salat Jumat. Ya Allah nyamuk ngomong. Fatusannu lahul imamatu mazaya muzum buka lah. Fatusannu lahu niyatul imamati ya. Monggo iku disunataken lahu kedwi imam apa niat jadi imam fi ghairil jum'ati ing dalam sakliyane salat Jumat wal muadati lan salat sing dibaleni wal majmu'ati lan salat sing dijamak fil matori ing dalam udan wal manzurati lan salat sing napa iku jengene dinadari jama'atan hale jama'ah
amma fiha anapun ing dalam iki Jum'ah mu'adah majmu'ah bil matar manzura jama'atan fatajibu mongko wajib apa niyatul imamah alaihi alal imam aidan kelawan maneh. Faham ke? Maksudnya begini, jadi syarat jam'ah senomor tiga yaitu niat jadi makmum atau niat jamaah. Jamaah itu bagi makmum. Lah nak imam ya apa? Nak imam niat jadi imam niki hukumnya sunnah. Tapi cum tetap nalikane ndekne ora niat jadi imam ya tetap orang tok napa ganjarane jamaah. Dene berarti gak jamaah cum. Jadi upamane ana wong salat nang ngarepmu kuwi niat jadi makmume, mriku mboten niat jamaah tetap sah salat em. Jamaah sampean. Walaupun imamnya sampean mboten napa jamaah. Tapi ente kalau sholat di belakang orang, ikuti terus, tapi gak niat jamaah, ente gak dapat pahalannya jamaah, juga jengene gak jamaah, jamaah. Jadi nak ngoten sakit iso jamaah bagi makmum, kudu niat, wes. Lah imam orang wajib niat jadi imam niki, nak pancen, mboten sholatnya, mboten sholat jum'ah. Nah sholat jum'ah tetep kudu diniati jadi imam, mboten sholat Jum'ah. Terus mboten sholat sing mu'adah, Jom. Nak sholat sing mu'adah diulangi, niki kudu diniati jamaah. Imamnya kudu niat jadi imam. Misalnya kayak ngeten, sampean wis sholat duhur, Jom. Terus tiba wonten semerap, wonten tiang sholat meneh, sampean melu. Lah, niki imamnya sing baleni sholatnya, tapi sing baleni sholatnya. Niki kudu niat jadi imam. Mereka ini ngerti, Jong, sholat iso dibaleni meneh itu kalau memang sholat yang kedua dilakoni ganti jamaah. I'adah tanpa jamaah enggak bisa. Lah ketika imam wis sholat kok ngimami meneh kudu niat jadi imam ini. Mereka ini orang niat berarti orang jamaah. Berarti wonten ketentuan nih, jadi sholat kena mbok ulangi. Bukan kodok ini masih di dalam waktu, itu boleh apabila dilakoni ganti jamaah lan orang masbuk sempurna. Nomor telu salate mboten dijamak fil mator, jamak takdim ya. Jadi nak wonten tiang jadi imam teng jamaah, jamaah e salat sing dijamak takdim niku niate jadi imam wajib jo. Mereka nek kena jamak takdim kudu napa jamaah. Lah nak dede mboten niat kan berarti ora jamaah, amorane wajib niate. Begitu juga sholat yang dinazari kanti jamaah. Sampai begini, jadi imam mau nazar, pokoknya duhur ini aku nak awak waras sampai jamaah aku. Jamaah hukumnya wajib, lan niat berarti wajib. Amma fiha fatajibu alaihi aydan arrabi'u utawi syarat kengkaping papat. Iku muwafaqatu nazmi sholataihima cocoke runtutane sholat lorone imam lan makmum fil af'ali ing dalam piro-piro penggawean az-zahirati kang pertelo wala tasihu mongko ora sah apa al-jama'ah apa kuduah wala tasihu ma'ahtilafihima sertane bidone ma'ahtilafihi apa ma'ahtilafihi jom sertane bidane sholat lorone imam lan makmum sholatai himan itu ka zuhrin kaya tine zuhur kusing fain kelawat sholat kahono au janazatin atau janazah. Syarat si nomor papat sholatai imam karo makmum itu cocok jom. Arti ini bentuknya itu podo aja, kayak ayo na ruku, ayo na sujudnya begitu. Tapi kalau runtutannya modelnya gak sami, mboten bareng. Imamnya sholat kusuf, ngangge sholat kefiah sing sempurna. Nanti ke loro, ruku e loro. Sampean niat jamaah, duhur. Karo imam sing kayak ngaten iku, berarti mboten sah. Mereka ini modelnya beda, ya. Sampean sholat, duhur. Makmuman karo wong sing sholat jenazah boleh mboten?
Boten. Mergi apa, Cong? Modele beda. Cara mulai kare 14 sing loro e papat. Kare pira berarti, Cong? Ala. Tapi sing loro kok iku-iku wae aku jenengan iku ya. Ya enam itu setahun bolak balik pun saya ketua pembiro. Tak kok ingat kandani dirasani, tapi rasani apik. Mereka ni lorong lebih dosa ya. Saya lorong ya ikut kuat. Genti-genti pemainnya pancet. Anam Naufal. Ya bodoh kan? Siapa nanya cerita macam? Kosem membaca apa macam? Apa? Apa? Mana? Bismillah. Kawan bat kawan, mereka 10 ya, kok loro papat kare 10, 14 kare. Jika loro bat, loro hati. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala, al-khamisu utawi syarat kang kaping 5, iku muwafaqatuhu, iku nyocokine, muwafaqatuhu ilang, munyocokine makmum li imamihi maring imame makmum fi sunanin agdaya pira-pira sunat tafkusu kang olo al mukhalafatu apa nulayani fiha fi sunan apane fi'lan apane nglakonine watarkan lan ninggali kasajdati tilawatin kaya dene sujud tilawah. Kaya sujud tilawah. Wa tasyahudin lan tasyahud awalin kang kawitan. Amama anapun utai perkara la tafusu kang ora olo. Al mukhalafatu apa nulayani fihi ing dalem ma. Kajal satil istirahati kaya lunggu istirahah. Fala tadurru mongko iku rambahyani apa al mukhalafah fi ma la tafusul mukhalafatu fi. Jadi ngeten dong syaratnya jamaah iso sah nak pancen makmume selalu ngikuti teng imam nyocoki teng imam teng kesunatan-kesunatan sing umpama makmum mboten nyocoki mboten nglakoni ketika imam nglakoni niki elek. Jadi wong ini di mukhalafah ini elek baik niku fi'l atau tark. Misalnya kayak begini, Jo. Imam sujud tilawah. Makmume mboten niki mboten paham, Jo. Mereka ini cara nulayani ngoten dianggap elek niki. Jadi intinya begini, makmum itu wajib ngelakoni apa sing dilakoni kali imam, hatta itu perkara sunnah. Hatta berkoro sunat. Asalkan kesunatane niki umpama kok dikil gak dilakoni waktu imam nglakoni iku dianggap mukhalafah sing elek. Tapi nek dianggap mboten mukhalafah sing fahisyah mboten napa-napa. Kados saiki imam lungguh istirahat. Bersujud kedua pengadeg leren jalsatul istirahat. Lah sementara imam sinten apa makmumin boh? Boten. Niki boten apa-apa. Mereka ini mukhalafah yang sunnah niki boten dianggap apa? Boten dianggap apa? Fahisha. Tapi walhasil intine makmum kudu nyocoki tenggini imam di dalam kesunatan-kesunatan. Sing seandainya makmum boten nyocoki niki dianggap elek. Baik secara fi'l atau tark. Jadi kalau ada imam gak sujud tilawah, makmume sujud tilawah dhewe juga batal. Iku jenenge tarkan. Imame sujud tilawah, makmume mboten juga batal. Mergane takhusul mukhalafah secara fi'lan. Es paham, Jon? Qala al-muallifu rahimallahu taala, imam ora tasyahud awal. Wa uwe tasyahud awal bareng mboten? Betul banget. Makmum tasyahud, imame tasyahud awal. Makmum lupa, gak ngerti, ngadeg, tek, gak tasyahud awal. Ngerti ini, saiki lagi ngerti, loh, imamku tasyahud awal. Wajib balik. Gitu.
Qala as-sadisu utawi kang kaping 6 ijtima'ul imami iku kumpule imam. Wal ma'mum lan ma'mum fi masjidin ing dalam masjid. Wa in ba'udat sanajan adoh. Wa in ba'udat sanajan adoh al-masafatu apa jarak. Wa ingkana, niku cung kurang alif. Wa ingkana, lan lamun ono sobo imam lan makmum, iku fi fadha'in ing dalam oro-oro, yakni saliyane masjid, boten mungkin pina, boten niki. Syurita moga den syaratakan, apa Allah yazida yendo orang luai, apa ma perkara bainahuma kang ing dalam antarane imam lan makmum, orang ruwai ala salasimi ati dhiro'in ingatasi telung atus dhiro' apani takriban kurang luwi. Bon, maksudnya pun begini jo. Imam kalih makmum niki kudu kumpul teng satu tempat, baik itu masjid atau lintune. Cuman kalau imam karo makmum podo-podo teng masjid niki walaupun jarak tepih niku tetap sah. Ini misalnya enggak ada soft jo, enggak ada soft. Imam teng mihrab, makmum teng gini undak-undakane masjid yang paling terakhir. Enggak ada soft, kalau ada soft sudah enggak ada pembahasan. Betul nonton apa bari? Barisan. Blas wis nyambung begitu. Ya ono soft senyam nyambung. Jadi imam dhewean, makmum dhewean. Antarane imam karo makmum wonten nak 1000 dirok. Tapi makmum tersih semerap intiqalatul imam pakai speaker misalnya. Iki hukumipun salat makmum tetap sah jamaah sah. Paham ya? Tapi nak mboten teng masjid, misalnya teng omah ngeten iki atau teng ora-ora, niku syarate antarane imam karo makmum syarate kudu orang ngelewai 300 dirok. Nah sampai lebih 300 dirok mboten sah. Iki sedoyo ketika wonten sufuf lho jong sing mutasila. Ketika wonten makmum baris nggih mboten masalah hatta 1000 dira nggih. Kalau sufuf-sufuf yang diitibar bukan dari imam akhir saf kali kiya bae. Begitu. Ini masalah sah lho jong. Lah masalah nanti fadilatul jamaah niki beda meneh. Nak niku imame sitok, makmume sitok, mungkin sing paling apik salate makmum teng sebelahe napa? Imam nak lebih sange satu teng wingkinge tapi aja ado-ado. Kata jarak antane saf enggak boleh jauh-jauh tapi saya tetap sah cok upamane jauh. Upamane jarak antarane saf 3 meter 3 meter ini kan lebih melewati aturan sing mesti. Niki jane cara fikih mboten sae. Mergane fadilatul jamaah nanti ilang. Padha karo saiki salat jamaah. Tapi jejere niku ora jejer tapi gang 1 meter karena ada COVID-19 harus menjaga jarak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki jene ora sawu sufufakum. Hadza wa hadza kulluhum taham. Belum jelas kabeh. Kira mboten? Itu rap mestine. Sawu sufufakum. Saiki apa dipraktek menjaga jarak kan terus tengene pondok. Pondok sing santrine ewon wala nggone ya apa ora sanjang jaga jarak wong nggone ra sedeng. Kok turune kudu jarake sak meter sak meter sak kamar dadi wong loro tok. Lah maskeran nang jero pondok. Ola niki tuku masker kok mulai saya ngaji malam Selasa kudu maskeran kabeh. Jaga jarak pusulane kok digelar ning nggone lemper kono. Repot. Rebek bojomu kudu jaga jarak bat mulai besar enggak boleh karena harus ini. Melanggar kok undang-undang pemerintah ini. Jadi kuduran jamai dewi-dewi. Bantal harus dewi-dewi. Harus jaga jarak. 10 tahun gak ngerendana. Asabiu. Tapi pelaturan yang ngono. Kudu jaga jarak. Watos yang setunggal duwe apa? Nyakit. Ngelaran jaga jarak. Waduh khawatir. Bismillah. Kala sudah masuk ya Pak. 25 Syawal. Masyaallah.
25 ya. Piye ceritane diundur 25? Fit panang wedok 25. Gak ana halal bihalal. Ya wis, ngurus kadung 15. Gak kuat gak ngaji. Qala al-muallif rahimallahu taala. Kamu kayak ana apa-apa ya, Tem? Paling selamat kabeh sing 25 selamat, sing 15 selamat, sing 20 selamat. Ya selamat. Penting kok selamatan kudu ya abang bat. Qala syurita alla yazita ma bainahuma ala 300 dhira'in takriban. Asabi'u utawi syarat yang kaping 7 at-tabaiyatu iku anut li imamihi maring imami iku makmum. Sarang iki sesuk bat tanggal 12 sing Al Anwar. Sing mus gak ruang. Tanggal pira sing mus? Hah? Kudu kasal kelas iki. Mus ya. Sing Al Anwar sesuk mus tanggal pira? Oh ngono. Ya Allah ya Rabb. Bener kan? Delok. Tanggal 15. Kan wong takok kowe bahit, gak lawi kapan? Hah? Takok iki sesuk. Tanggal 15 insyaallah billah dan keberangan. Duh. Pondok-pondok susah tuh. Oh, boy. Lima belas awal kan? Iya, 15. Kegiatan belajar mengajar PP Mus dan Mahat Ali akan dimulai tanggal 15 Syawal. Pengurus pondok Mus mengecek kesehatan santri baik lama ataupun baru dan memperlakukan ketentuan new normal. Iya, Pak. Alah, sesuai dengan kemampuan fasilitas dan sarananya. Atiku sok tanggal 15 cekan nak pintu gerbang surat kesehatan ya. Ambeke nyediakan anu kok gawe ijian sing gedhe kalau kan ana pancuran. Iso, sing apik lho ya. Jare timbone lho jeng. Ben kok pemerintah kan negara. Paham? Kayak timbul, macam kayak tahu, ada tahu atau tipak cet itu lah wes. Iya, orang tipak cet itu enggak tu satu ku. Jadi kayak selang. Asam bagus, enggak dimasuk nak apa itu? Mak rongeu santri tok, santri 14,000 saya masuk rongeu. Boh. Enak dulu jaga jarak, bet. Aku mulai awal. Wis ngomong nak turu aja mepet-mepet sekarang diterapno pemerintah. Kala sabi utahe kang kaping 7. Kan mulai biyen aku ngomong aja mepet, jaga jarak. Azza karo abad aja lah jejeran nak turu, kudu jaga jarak. Ora ana boleh ngomong. Sudah mulai dulu Pak di sini dipraktekkan jaga jarak. Sabi utahe kang kaping 7. Loh, bener ta kan? Mulai biyen gak oleh. Kayak sarung keruntel-keruntel kan gak oleh kan? Harus jaga apa? Jarak. Tinggalan pemerintah lain. Asabi utai kangkaping pitu. Iku at-tabaiyatu iku anut li imamihi maring imami iku makmum. Iki syarat saya nomor pitu. Manut. Maksudnya manut itu. Ya jengene manut. Imam saya yang lakoni lagi dia nyusu. Makmum. Maksudnya biaya ayata akhoro. Kelawan yento jadi akhir apa taharrumuh. Takbiratul ihrami makmum antaharrumi imami saking takbiratul ihrami imami makmum. Awas ya dong ya, penak jadi makmum ikut takbiratul ihrammu harus setelah sempurna takbiratul ihrami imam. Nah imam lagi ngucap akbar
maca hamzah akbar ki kok ngucap Allah niku ora sah salatmu. Walaupun hakikate dhisik takbire sinten imam, tapi bareng iteng jus minat takbir itu sudah enggak boleh. Jadi nunggu kudu rampunge akbar sangka napa? Imam baru enteng ke Allahu akbar begitu. Nggih niki niku binisbat tengene takbiratul ihram to. Nak teng ruko misalnya barengi terus mboten batal salat, tapi nggih tetep makruh. Paham? Jadi nunggu ngeten misalnya ruko imame kersane pun ruko seret nyeten sempurna. Wis sempurna ente baru tuh turun ora kok balap terus. Iki makmum apa imam kok balapan? Kala napa iku jenenge wa alla yasbiquhu. Lah iki nek syaratnya. Lan yen to orang disi'i sapa makmum ing imam. Lah terus apa bahit iku tak teko-teko dijemput ngono rombongan apa teko dhewe-dhewe? Ya Mbak, ya Mbak. Kak citra koyo wingi. Tanggal Selawe ya. Selawe Syawal. Dina apa iku berarti? Ahad iki tanggal 15. Senin Selasa Rabu Kamis Jumat. Rabu ya. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa alla yasbiquhu lan yanta orang disi'i sapa makmum ing imam birukna ini kelawan rukun loro fi'liya ini kang pun sapa gawean karone. Nah, makmum karo imam niki syaratte makmume kudu mutaakhir. Mulane takbiratul ihrame kudu keri lan ora kene makmum niki disi'i teng imam nantos dua rukun fi'liyen. Misalnya kayak begini. Makmum rukuk iktidal imam itu sing ngadeg dereng rukuk. Sampun makmum ape sujud, imam lagi ape rukuk, itu batal salat makmum. Niki jenenge disi'i dua rukun fi'liyen. Wa ayata khallafa lan yen to ora napa keri sapa iku makmum di alla yasbiquhu wa alla yatakhallafa anhu bihima ya ning kene nusah sitoke wonten lane jong wa alla yatakhallafa begitu nusah sitoke wonten lane kurang lane jong wa alla yatakhallafa lan yen to ora keri sapa makmum anhu jong iku anhu bihima jong bukan kok anhuma tapi anhu bihima anhu sanging imam bihima bidu kelawan ruknen bila uzrin kelawan tanpa uzur. Syarat meneh jong makmum aja sampai keri sanging imam keri ini nampak dua rukun tanpa ada uzur. Misalnya piye jong imam pun ruku iktidal bon sebadina basu sujud makmume isa tengok-tengok ngadeg enggak ada uzur sama sekali. Nah, kalau ada uzur nanti beda dong kena tahalo sampai telung rukun sing tawi tawilah fa ing kana mongko lamun ono lho tibake sono mongko lamun ono iku hunaka iku tetep ing dalem kono panggonan apa uzrun apa uzur kabut il qiraati kaya lambati qiraah macane wasur atil imam lan cepete imam fiha ing dalam qiraah na panjane kono udzur fayuta faru maka ten sepuro lahu kedue makmum apa salah satu arkanin apa telu pira-pira rukun tawi ilatin kang jowo. Nah niki mbon na panjen wonten udzur makmum mboten napa-napa ketinggalan ngantos tigang rukun sing tawilah. Tawilah itu berarti mboten masukna iktidal, mboten masukna julus baina saj. Kados ruku, sujud, niku sing ngene rukun-rukun sing tawilah. Asaminu utawi kang kaping 8. Utawi kang kaping 8 iku ayya'lama. Alla ya'lama mestine, Jon. Ngene sampean ayya'lama no alla ya'lama. Kana lane ya keliru dong nak ya lama lak syarate iso sah jamaah makmum kudu ngerti nak salat imam batal ya po cara kacir nambahan cuk wah nak ora batal salat imam berarti mboten sah nambah ya apa iku kurang lah cung kurang lah walah kitab cilik sidaan Jawa pisan kertas kuning keliru kabeh. Nah,
Iya pamutan. Kalau ada tidak nengapi pamutan. Apa tak kayak pelajaran ini, untuk putri, muhadhar. Ngetek ya, mbak. Gue yang keliru pisan. Ganggu pelajaran muhadhar putra juga mbak sing tingkat teristiqdat atau apa api kok itu dasar. Tarokah terus sing arang wong gedhe. Allah ya'lama iku yen to bener-bener ya masa iku yen to ora weruh sapa makmum yakni al-muqtadi butlan sholati imamihi ing batale sholate imami makmum bihadatsin kelawan hadats au ghairihi atau liyani hadats niki syarate. Syarat nomor 8 makmume ora weruh teng batale sholate imam. Berarti maknane kalau makmum ngerti nak sholate imam boten sah, kiambake boten kena makmuman. Kula ngerti. Saronge sawo mubarok itu bolong sampean tak lepek, bokonge ketok. Jadi imam Allahu Akbar. Loh, itu tambalan apa bokong? Oh, tiba-tiba bokong, lahirnya kayak tambalan ya, itu bokong itu. Berarti kula kenging darah ngikuti jadi makmume boten. Mereka ini kula semerap imam kula salate boten. Saking syarat niki kata sing muskil akhire tentang salate tiang di Masjidil Haram. Ente madzhab Syafi'i wajibaken maca bismillah ketika maos Fatihah. Sedangkan imam-imam niku mboten maca bismillah. Ku antar kadang Allahu Akbar, alhamdulillah krungu. Karena bismillah blas. Lah iki ya apa? Lah nak ngikuti pendapat niki jelas iku ora maca nggih mboten sah kowe makmuman. Lah terus yo nopo niki? Akhirnya wonten keterangan atau pendapat jong sing ndarani syaratnya ora kok ora weruh ting batale salate imam leres ora weruh tapi niki artine batal mungguwe imam dhewe lho ngoten iki ora sindarane ngoten maksude piye selagine imam salate cara ndekne dhewe iku sah walaupun cara makmum mboten saiku tetep kena anut. Niki muka bilik kol engkang masyhur. Lanak ngikuti pendapat niki nggih sah mawon. Kita ngikuti atau makmuman karo imam sing mboten maca napa? Mboten maca bismillah. Mereka ini coron dikne sing imam niki salate sah. Mboten mafhum? Wis. Nen repot dong. Lanak saiki ora jelas dong apa maca bismillah apa enggak? Ya sah dong. Tapi nek ora jelas gak maca corongnya itu ini gini mboten mboten sah. Yes, paham ya. Susah nih. Masjid Nabawi ini gak mau coba bismillah. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala pun dijong at-tasi'u utawi kang kaping songo iku Allah ya'taqida yang orang nekarno sopo makmum orang ikutno wujubal i'adati ing wajibin baleni alal imami ing atase imam. Jadi syaratnya meneh makmum boten ikutno nak sholat imam kudu di baleni. Nak sampai ono imam cing coro makmum sholatnya kudu di baleni. Ini boten sah makmuman. Kayak misalnya apa? Ono imam tayam tayamum teng tempat sing biasa wonten toyo terus ngimami mboten sah niki mergi nek imami wajib napa iadah. Qala al muallif rahimahullahu taala atawa imami muhaddis yo muhaddis hadas tapi gak nemu banyu gak nemu napa tu turab salat li hormatil pati niku mboten bareng dadi imam. Atas siut aika kaping songo iku Allah ya taqida entorane kono sapa makmum wujubal i'adati alal imam al ashiru utawi kang kaping 10 iku Allah yakuna entorano sapa al imamu imam iku makmuman makmum waktu manut dene. Jadi syaratnya imame mboten makmum waktu si orang makmum niki ngikuti teng dene misale kaya ngeten to abad makmuman karo iku sapa jenenge Asol Nasor Nasoro yang suruh nah Nasoro
Jadi iki abad makmuman karo Nasor. Oke. Tiba ibarat teko jamaah niate makmuman karo abad mboten bareng, Cok. Mergi ni Imam Abdullah bin Mubarak ternyata ndekne makmum. Jadi makmum yang masih menjadi makmum enggak boleh jadikan imam. Tapi kalau sudah enggak menjadi makmum bisa. Misalnya abad makmuman karo Nasor. Nasor wis salam, abad masbuken nambah satu rakaat. Barok teko makmuman teng abad boleh. Boleh enggak apa-apa. Mereka ini sekarang abad sudah enggak menjadi makmum. Wis. Qala al-hadiyah asyara utawi syarat kang kaping 11 iku Allah yakuna yen ora ono sapa al-imamu imam ummiyan iku ummi wa huwa laisa kadzalik hal utai makmum iku laisa ora ono makmum iku kadzalik kaya dene ummiyan sing nomor 11 imame kudu ora ummi makmume korek mboten kenek jong imam gak iso maca Fatihah jong. Iso tapi engko sebagian makhrajnya atau sebagian kalimahnya wonten sing wa wa yuhayyirul makna. Makmume fasih qiraah. Niki mboten bareng. Ha. Tapi nak padha umine didelok. Umiyae tinggine lafal sing padha napa mboten? Nak teng lafal sing padha persis mboten napa-napa, nak ora padha mboten ba bareng. Niki sing susah niki. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به فصل في الجمعة وتويكي كفصل كان تتب إن دال مرت لكن صلاة جمعة أبي أبو جمع واحد متبتو قال هي وتوي الجمعة صلاة جمعة فرض عين إكو فرض عين إن دجتما إشارائتها إن دال ملكنا كمبولة بيرو بيرو شرط الجمعة. Ah, dadi nalikane kumpul senetepi syarat jom Jumat niki fardu ain apa tetepi syarat. Iya fardu ainin inda jitimai syara'itiha wa syara'itu sihhatiha utawi piro-piro syaratnya sae Jumat iku sittatu asya'a iku nem piro-piro perkara. Masyaallah. Dadi wonten 6 ya. Al-awalu tawikan kawitan iku iqamah Tuhan jumenangakan al-jum'ah fi abniyatin. Iku rasa tasdid tu ngai. Abniyatin tahfif. Fi abniyatin iku ing dalam piro-piro isim iqamah Tuhan keliru ulang. Iqamah Tuhan iku jumenangakan al-jum'ah fi abniyatin ing dalam piro-piro bangunan. Artinya bangunan iku tinggine istilahipun mboten kok kudu bentuk bangunan kayak omah nek teni kata masjid mboten. Tengine tempat sing pun dibangun kados desa ngeten iki artine mboten teng sohro, mboten teng mazru'ah sing luar dari napa perkampungan. Jadi tesih teng lebete perkampungan sekirane kuwi ngosor niki tesih mboten ke kenging, paham ya? Aa qala al-muallif rahimallahu taala jadi teng tengah bangunan-bangunan. Nah kaya upamane kencong ya jeng ya. Bangunan terakhir wis entek terus kok sawah-sawah. Wong kencong gawe masjid teng ngene sawah-sawahne kok berarti mboten ke kenging. Jenenge berarti mboten teng abniya. Bon. Qala Misran iku kota kanat ono abniya au qaryatan oto diso. Fala tuqamu lan iki jron mongko ora kena dijumenengaken apa al-jum'ah fi sahra'i ing dalem ora-ora mboten pareng. Jum'an didirikan tengene sohro. Wa ingkana senajan ono iku fiha ing dalam sohro. Apa khiyamun, apa piro-piro kemah, apa piro-piro omah kemah niko. Athani utaikan kaping pindo iku amatuha. Iku menjumenangakan al-jum'an bi arba'ina kelawan wong 40. Muslimina kang muslim kabeh, mukallafina kang mukallaf kabeh. Ahrorin kang merdeka merdeka kabeh, zukurin sing lanang lanang kabeh, mustautinina kang podo mustautin kabeh, menetap kabeh, omah-omah kabeh, bimahalli iqamatiha ing dalam panggonan oleh dijumenengaken al-jum'ah, la yad'anuna ora podo lungo, sapa iki mau arba'ina muslimin, sitaan ing dalam waktu rendeng, wala soifan lan ora ing dalam ketigo,
illa li hajatin angin krono hajat. Nah, niki bojoge ah, ngeten ngeten. Syarat nomor kaping kalih, Jumat niki kudu dilakoni kalau wong patang bu, patang bulu, lanang kabeh, muslim kabeh, mukallaf kabeh. Jadi nak upamane wedok 20 lanang 20 berarti mboten cekap. Sing balek 20, sing cah cilik-cilik 20 juga mboten cekap. Kudu ahror. Berarti nak budak kabeh atau sebagian 40 niku wonten sing budak berarti mboten cukup. Lanang kabeh, mustautin kabeh, mustautin itu ya yang sudah menetap memang rumahnya di situ, sudah enggak kemana-mana, orang lunga-lunga kecuali ono ha ajat itu nak kayak kue teh mereka ini kue buat mustautin, sih ini mau mukim, tapi wajib Jum'an tetap inti, tapi orang sen jadi no saya Jum'an mereka ini sampaian buat mustautin, tapi sini mukim, mereka ini kapan-kapan balik kundur duit niat ngoten. Kala asalisu teka pintelu iku wuku uha tumibani al Jum'ah fi waktu zuhri ing dalam waktu zuhur. Syarat sing nomor telu, Jum'an kudu dilaksanakno teng wektal zuhur. Berarti nek ana wong Jum'an teng wektu asar atau teng wektu napa? Duha, dereng mancing zuhur berarti mboten. Sa'arabi'u utawi kang kaping papat iku wuku uha. Iku tumibani al-Jum'ah yani salatul Jum'ah jama'atan hali jama'ah fi rak'atil ula keliru meneh. Fi rak'ati ana ali jam. Firrokati, ing dalam rokaat al-ula kang kawitan. Jadi Jum'ah niki kudu dilakoni kanthi jamaah, tapi ting rokaat pertama tok, ting rokaat kedua mboten kudu jamaah. Jadi upamane wis tok sak rokaat dong, makmume kok mufaraka kabeh nerusno dhewe-dhewe niki mboten napa? Napa? Mergane apa? Syarat syarate jamaah cuman ting kudu ting rokaat pertama tok. Al-khamisu utawi syarat kang kaping 5 iku alla yasbiquha yen toran disi ing al-Jum'ah wala yuqarinaha lan orang barengi ing Jum'ah bitaharrumin kelawan takbiratul ihram apa sing ora disi lan orang barengi apa Jum'atun apa Jum'ah. Lah fa'ile sito e jong dibuat dhamir ya alla yasbiquha yen toran disi apa Jum'ah apa Jum'atun ukhroniku ing Jum'ah wala yukariyana halan orang bareng ing Jum'ah bitahrumin apa Jum'atun ukhrajini tanah tanazu apa Jum'ah semuanya bimahalli qomatiha ing dalam panggonane oleh dijumenengakan al-Jum'ah illa in ini sama biya keliru asura jom illa in asura angin lamun angel apa ijtima'un nasi kumpule manusia bimakanin ing dalam panggonan wahidin kang siji. Iki syarate Jum'an temriku mboten didahului kali Jum'an lin lintu. Jadi upamane teng desa mboten wonten Jum'an ka kali nek wonten Jum'an kali ora krana usril ijtima ora krana usril ijtima kok Jum'an sing sampean lakoni didisiki kali Jum'an sitoke niki berarti mboten sah Jum'ane sampean mboten sah. Kalau kayak gini juga, saya meriki wonten Jum'an, tengini ini asunia wonten Jum'an, dan Jum'an sing tem meriki takbiratul ihram di set teng asun, ya berarti sing tem meriki mboten sah. Jadi arti ini didahului ini yang diitibar pakai napa takbiratul ihram. Jadi takbiratul ihram di set endi begitu. Jadi kalau takbiratul ihram di set kono, tapi selesai di set kene, tetap sing kene sing mboten sah. Niku jigine bitaharrumin. Kecuali kalau memang Jum'an sing kathah niku dikumpulno mboten saged. Nah, sitoke ora gelem, sitoke ora gelem nggo pedang tukaran iki to meneh. Asa, jadi selagi ini saya cukup teng masjid setunggal nggih Jum'an setunggal mawon. Asa disu utawi syarat kang kaping 6 iku takut dumu khutbate ini disi'e khutbah loro. Hah? Ngono? Ala sholatiha ing atase sholatil Jum'ah. Ala sholat apa setihi mari sholat apa loro iki keliru pisan jong ala sholatiha nusah kula sing sitae sholatiha bali eting Jum'ah ala sholatiha ing atase sholatil Jum'ah
Jadi saat durungi Jum'an, kudu ana khutbah-khutbah tak loro pisan. Lana sholat id, iki khutbah piro to? Kali. Jadi seumpamanya ke sholat id gak usah khutbah, kena barek? Hah? Jadi gak harus. Betul. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, wa arkanul khutbataini utawi piro-piro rukune khutbah loro. Khamsatun iku limo. Nomor siji, hamdullahi muci Allah ta'ala fihima fil khutbatan. Khutbah ula dan saniyah kutu ono hamad tejom. Iki rukunnya khutbah kali. Eleng-eleng kapan limo niki suantan kisah jom. Wassalatu lan moca salawat ala nabi ingatasi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Fihima ing dalam khutbatan. Wal wasiyatu lan wasiyah bittaqwa kelawan taqwa fihima fil khutbatan. Terus ingin teman? Kurang. Wa qira'atu ayatin lan maca ayat mufhimatin kang pahamaken fi ihdahuma ing dalam salah siji ne khutbatan. Maca ayat sing mufhimah ya. Ayat sing mufhimah. Qala wa kaunuha lan anane wa kaunuha utawi jo. Utawi anane qira'atu ayatin. Utawi anane ayat fil khutbatil ula. Fil ula ing dalam khutbah kang pertama iku aula luwe utomo wa du'a ulan du'a lil mu'minin dongakno maring pira-pira mukmin wal mukminat fisaniati ing dalam khutbah kang kaping pindho. Nah niki pun rukune khutbah kali niki gangsal niki setunggal hamdalah. Hamdalah niki harus di khutbah pertama dan khutbah kedua. Sholawat juga begitu harus wonten khutbah ula dan tsaniyah. Wasiat bittaqwa juga harus begitu teng ulal dan tsaniya. Rukun yang keempat maca ayat Quran tapi sing iso mahamno, ayate wis maham, mahamno ora kok diprotol sithik sing sekirane mboten mahamno. Lah niki maca ayat Quran sing apik teng kene khutbah pertama, tapi umpama teng tsaniya nggih mboten napa-napa. Nomor gangsal addu'a lil mukminin wal mukminat teng kene khutbah kedua. Wis hasil sobron waroan adaban dawim saharon tajidil amalah hasil hamdalah sobron salawat hasil sobron waroan wasiat adaban ayat Quran hamzah ini ucung dawim doa saharon tajidil amalah kansal nikimbon. Jadi nak sambil khutbah ngeten tok ucung alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wasiat. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. Qul huwallahu ahad ila akhirih. Barakallahu laka lana wa lakum fil Qur'anil azim. Isleret. Kumpul. Sana kabeh alhamdulillah salat wasiat apa zikr monggah meneh alhamdulillah hamdan kama amar wis selawat salam ittaqullah macane apa do Allahumma ighfir lana walil mu'minin wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wis bak ndoprok wis dadi ora kudu cowo rukune dipilai ora ana 5 menit dadi ngono kok bingung apa dadi khotib kowe. Waran muat sanggian dan khutbah yang sampai sak jam ngerungok dan sampai kupingnya serah kerungu ngantuk kape. Alal mu'allibu rahimallahu ta'ala. Mas pirang lempir jam? Sak lempir. Meh kali, hura kali. Berarti saya pirang jatah telu-telu jatah itu. Hah? Jatah setunggal. Lagi untuk setengah-setengah. Kok bisa setengah-setengah? Kala faslun. Kok bisa utawi kikiu fasl. An-nasu taimunu sofil jum'ati. Yang dalam sholat jum'ah. Ikusit datu aksamin. 6 piro-piro bagian. Jadi macam itu yang ini. Wonten 6 cong. Bini sepati ini sholat jum'ah ini. Iya maksudnya. Awaluha utawi kawitani iku sitah.
iku man wong taji bukang wajib apa al-jum'ah alaihi ing atase man wa tanaqidu lan tadi apa al-jum'ah bihi kelawan man wa tasihu lan sah apa al-jum'ah minhu sanging man wa huwa taiman iku al-mukallafu wong kang mukallaf al-zakaru kang lanang al-hurru kang merdeka al-mustautinu sing mustautin sing iso omah te mriku. Jadi macam tiyang binisbat ing salat Jumat niku wonten 6 cok. Ana wong sing iso ndadekno Jumat lan memang dia kewajiban Jumat lan Jumane sah cok. Jadi wajib lan sah Jumane lan ndadekno saking ndadekno Jumane wong sah. Sinten niku? Wa mukallaf lanang hur mustau lain saniha utawi kaping pindune sitah la sing nomor kaping pindu uta saniha uta kaping pindune ate aksam bule jong sitah iku man wong tajib kang wajib apa al jumaah alai ngatasen man tapi walatan agitu lan ora dadi kabundel apa jumaah bihi kelawan man wa tasihulan sa apa al jumaah. Nomor loro wonge kewajiban Jumat lan Jumane sah cuman gak iso dadekno sae Jumat kaya kowe ngene iki Jon. Wa huwa taiman tajibu alaih walatan agidu bihi iku al muqimu iku wong sing mukim ghairul mustautini kang ora mustautin ghairu mau enak. Wa man lan wong sami akan krungu sapa man nida al jumati ing adzane Jumat wa huwa hal utaiman iku laisa ora noman iku bi mahalliha ing dalem panggonane al jum'ah. Jadi ki ambake krungu azan, Cok. Ning desa niku ora ana Jumatan, Cok, ora ana 40. Tapi azane desa liya nek ning krungu, nek niku kudu ana, Cok. Jumane ndek niku wajib. Dan ki ambake Jumane es sah, tapi ora iso ngesahno. Ya wis. Sali suha utai kaping terune sitah hikuman wong tajibu kang wajib apa al-jum'ah alaihi ingatasi man walatan aqidu lan ora jadi apa al-jum'ah bihi kelawan man walatan sikhu lan ora sah apa al-jum'ah wahuwa utai man tajibu alaih walatan aqidu bihi walatan sikh iku al-murtaddu iku wong sing murtad fatajibu alaihi mongko wajib apa al-jum'ah alaihi ingatasi ikuman mantajibu alaih tapi ora jadi ora sah jom. Ya apa iki? Jadi ini Jum'an wajib jom. Tapi upomo Jum'an dalam keadaan seperti itu enggak sah. Apa mana yang sah non apa buatan? Sinten ikuti yang murtad. Jadi wong murtad iki biye bimakna annana kelawan arti setuhuni kita iku nakulu iku ngucap sobo kita lahulil murtad. Ya kita bilang napa iku jenenge aslim seislamo sapa sira wa sholli lan sholato sira al jum'ata ing jum'ah wa illa ay wa illam nagul innal wujub musawwarun bima dzukir yaitu bi makna annana niki wa illa ay wa illam nagul wa illam nakul napa jenglan mun orang ngucap kita bi makna annana nakulu lahu aslim iku ya rasah jong mergane piye mergane jumane ora sah ay fala yasihu mergane fala tasihu krana ora sah apa al jum'ah min husain murtad wala tan aqidu lan ora dadi kepundel apa jum'ah bihi kelawan al murtad wa wa hal utai murtad iku bakin wong sing tetep bihalih lawan tingkai al murtad. Jadi nak wonten tiyang kok pancet dalam keadaan riddah niku tetep kewajiban nglakoni Jumat, artinya kita sing tahu nyuruh kudune. Masuk Islam. Salat Jumat, itu pengertiane wajib. Nah. Lah ora diarteni ngoten dengan ati nek kudu nglakoni walaupun murtad mboten pareng jo ora sah tafsiran sing kaya ngene iki. Mergane iki ambake Jumatane mboten saper cuma nglakoni ngoten. Jadi artinya murtad kewajiban itu kita yang tahu harus bilang ente Islam lan terus napa salat. Qala rabbuha utek apa ing papate sitah iku man wong la tajibu kang ora wajib apa al jum'ah alai ngatas iman. Dene ora kewajiban Jum'an wala tan agitu lan ora dadi kabundel apa jum'ah bihi kelawan man. Wala tasihu lan ora sah apa al jum'ah minhu saking iku man. Nggih, wala tasih wong kafir to niki kan. Jadi Jumane ora wajib, ya ora dadi ora sah.
wa huwa utaiman la tajib ila akhirih iku al kafir wong kafir al asli kang asli kafir asli ri wa ghairul mumayyizi lan bocah sing ora mumayyiz min sobiyin saking bocah cilik wa majnunin lan wong sing edan wa muhma alaih lan wong sing ayanan wa sakrona lan wong sing mendem inda ajami ta'addi nalikane oranane pepeko. Jadi sinten niku jong sing ora kewajiban ora sah ora iso dadekno itu wong kafir. Terus bocah sing urung mumay, terus wong sing gen. Iku ora wa majnun, ora mumay, yasmin sabiyin wa majnunin bener. Qala al muallif rahimallahu taala Qala khamisuha utai kaping limone sitah hikuman wong la tajibu kang ora wajib apa al jum'ah alaihi ing atase man wala tan akidu lan ora dadi kabundel apa jum'ah bihi kelawan man tapi wa tasihhu dong lan sah apa al jum'ah minhu saking iku man wa huwa utawi iki man la tajibu alaihi wala tan akid tapi wa tasihhu jadi gak wajib yo ora iso dadekno sae. Tapi Jum'ane dinten sah. Sinten niku? Bocah cilik sing mumayi. Mumayi suwarogi kulan pudak. Wa ghairu dzakari lan saliyane wong lanang min nisa in saking pira-pira wadon wa khanaza lan pira-pira wong kang wandu. Niki. Dadi dinten iki sakit. Ya. Mboten tiyang jaler wong wedok wong wandu. Wal musafiru lan wong sing lunga lan. Berge. Dadi bocah cilik sing mumayyiz rokik wong wedok jumane sah tapi ora wajib. Sa'di suhal teka ping 6 sitah hukuman wong la tajibu kang ora wajib apa al jum'ah aling atase man. Wa tan akidu lan dadi al jum'ah bihi kelawan man. Wa tasihhu lan sa'ba jum'ah minhu sanging man. Wa huwa utaiman la tajib ila akhirihi iku al maridu wong kang loro wa nahuhu lan sepadane marid min kulli man sange saben-saben wong lahu kang iku tetep kejeman udhrun utawi udhur lah niki ana jeng wong niku ora kewajiban Jum'an dong tapi umpama kiambake Jum'an Jum'ane saged sah lan iso dadekno Jum'ane wong liya sinten niku wong sing sah sakit. Cara hukum mesra wajib Jum'an dong. Tapi nak diambil Jum'an sah. Lani son jadi enos hai Jum'an. Qala faslun. Wallahu ta'ala alam. Masyakfi. Masyakfi.